agami Islam. Mugi-mugi kita sedaya selaku umatipun tansah angsal syafaat midang wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Kula wonten mriki ateges boten ngicali rasa sopan santun kula, ananging kula wonten mriki kajibah supados nglantaraken rantamaning adicara wonten wekdal sonten punika. Dumateng hadirin hadirat ingkang tansah kula hormati, kula mewakili sedaya panitia ngaturaken matur suwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa angrawuhi undanganipun saperlu nderek-nderek ngalap barokah nggih punika memperingati nuzul Quran. Mugi-mugi kita sedaya kerawuhan saking griya dumugi masjid punika kalian Allah tansah dipun catet dados amal ingkang saleh, tansah dipun catet kalian Allah kanthi amal ingkang sholihah. Lan mugi-mugi benjang wonten yaumul kiamah kula lan panjenengan sedaya tansah angsal syafaatipun Al-Qur'an. Amin Allahumma amin. Mengingat wekdal punika sampun saantawis sonten pramila sampun punika adicara wonten sonten punika mondho kita milai, ananging saderengipun adicara punika dipun milai langkung rumiyin kula wasaken susunan adicara ingkang badhe lumampah. Dene adicara ingkang sepindah punika pembukaan dipun ajengaken adicara ingkang nomor kalih punika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dene adicara ingkang nomor 3 inggih punika sambutan. Dene sambutan ingkang sepindah inggih punika sambutan saking Bapak Ketua Panitia. Lan sambutan ingkang nomor kalih inggih punika sambutan saking Bapak Kepala Desa Kaum Rejo. Lan adicara ingkang nomor sekawan inggih punika adicara ingkang kita teka-teka inggih punika adicara tausiah utawi maidhatul hasanah ingkang samangke badhe dipun sampaiaken kalian Ustadz Faiz saking Kota Surabaya. Lan adicara ingkang nomor gangsal nggih punika doa utawi penutup. Monggo adicara ingkang sepindah kita sareng-sareng kita biga kanthi warisan umur kita ganti kula dherekaken ridha ila ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala hadinati sholihah sya'ulillahi lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabb, ya Nasdina syaitan mustaqim amin. Kula aturaken matur suwun atas waosanipun. Dipun ajengaken adicara ingkang nomor kalih nggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun sampaiaken kalian Al Ustadz Nazar. Dumateng panjenenganipun wedal saha panggenan kawula aturaken. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. كلا
أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه وسندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa arsala rasulahu bil ilmi wal hikmati wal qur'an wa farada ibadahu as-siyama fi hadha asy-syahri syahri Ramadan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para ali, para ulama, khususnya tembiki para pengurus Masjid Baitur Rahim Prabon kalih kaum Rejo Ngantang ingkang kawula hormati, khususnya beliau Ustadz Khairul Anwar, lajeng Pak Mat, kalian lintu-lintunipun pengurus Masjid Baitur Rahim, sedaya pejabat wilayah Prabon kalih maupun kaum Rejo Ngantang ingkang kawula hormati. Alhamdulillah sonten menika kula panjenengan sami saged kempal wonten menika masjid dalam kondisi sehat wal afiyah, dalam kondisi niki alhamdulillah terang boten jawah. Kula mriki niki alhamdulillah wis tunggal niate nggih ngaji. Nomor kalih niate kula niki mriki silaturahim. Kula niku gangsal taun kepengker wonten mriki setunggal wulan. Terus kula niki kali tiyang mriki rajin tepang. Kali Pak Didi, Pak Mat, Pak Thohir, Pak Khairul sedaya tepang kula. Gangsal taun kepengker kula wonten mriki, gangsal taun apa sekawan taun supe kula. Pokok mboten ngeten riyen masjid. Ngajeng niku dereng di keramik, dereng ditutup. Ya alhamdulillah kula mriki alhamdulillah sak mangke saged sambung. Dadi mriki niki ganjarane loro. Siji nggih ganjaran ngaji, nomor loro ganjaran silaturahim. Sambung seduluran, sambung kanca. Pertama, teng mriki ingkang kula badhe aturaken dhumateng panjenengan niki keranten acara silat acara Nuzulul Quran. Nuzulul Quran niku teng Indonesia selalu diperingati umume tiyang Indonesia biasa malam 17 Ramadan. Sajane Quran niku dipun turunaken tanggal pinten sih Gus? Kadang enten ingkang boten tanggal 17 tapi tanggal 20, tanggal 21 malam-malam ganjil. Sejatose sing leres pripun?
Tenggene Quran niku kathah sanget ayat Al-Qur'an ingkang jelasaken tentang tumurunipun ayat Al-Qur'an, tumurunipun Al-Qur'an. Ingkang pertama tenggene Quran, tenggene surat Ad-Dukhan dipun dawuhaken inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya aku Allah, sesungguhnya kami Allah menurunkan Al-Qur'an di malam yang penuh dengan barokah. Teng mriki mboten enten tanggale, hanya menyebutkan sifat, hanya menyebutkan kriteria lailatin mubarakah. Al-Quran diturunkan oleh Allah di malam yang penuh dengan keberkahan. Di ayat yang lain di surat Al-Qadr dinyatakan inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami Allah menurunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar, malam yang sangat dimuliakan, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Niki nggih mboten enten tanggale. Kita tahu bahwa Lailatul Qadar itu nggak ada yang tahu kapan terjadinya, kapan jatuhnya, kapan diadakannya. Sehingga dua ayat ini belum cukup jelas. Tanggal pinten sakjane nuzulul Quran. Turunnya Al-Quran itu di tanggal berapa? Belum ada. Kemudian di ayat yang lain cukup jelas dinyatakan syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Ternyata bulan Ramadan adalah bulan di mana unzila fihil Quran, bulan di mana Al-Quran diturunkan. Sing wau mboten jelas, yang tadinya belum jelas tanggal berapa, malam berapa, sekarang sudah jelas bahwa Al-Quran diturunkan pada saat bulan Ramadan. Tapi dereng enten tanggale, tanggal berapa, malam berapa Al-Quran itu diturunkan. Maka di dalam ayat yang lain dinyatakan wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa inna lillahi khumusahu walir rasuli walidil qurba wal yatama wal masakini wabnis sabil in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal jam'an. Al-Quran diturunkan oleh Allah Ta'ala pada saat yaumal furqan, yaumal taqal jam'an, pada saat Allah Ta'ala mempertemukan dua golongan yang cukup besar. Kita tahu bahwa di bulan Ramadan ini terjadi Ghazwatul Badri Al-Kubra, terjadi perang Badar terbesar. Gini ku tanggal 17. Maka ketika seperti itu di dalam madhab Syafi'i, madhab yang Indonesia, madhab fikih yang dianut mayoritas orang Indonesia, dikatakan bahwasannya jumhur, mayoritas ulama mengatakan bahwa turunnya Al-Quran itu adalah pada tanggal 16 malam 17 Ramadan. Nggih ngeten niki. Tapi ingat, diturunkannya Al-Quran pada saat malam 17 Ramadan niku mboten diturunkan kepada Kanjeng Nabi, tapi diturunkan min lauhil mahfud ila baitil izzah, ila sama'id dunya al-musamma bi baitil izzah. Al-Quran itu pada saat malam 17 Ramadan itu diturunkan mulai dari lauhul mahfud. Lauhul mahfud niku catetane Allah Ta'ala. Semua yang terjadi di dunia ini sebelum terjadi sudah terlebih dahulu termaktub, tercatat, tertuliskan di dalam lauhil mahfudnya Allah Ta'ala. Lah Al-Quran niku pada saat malam 17 Ramadan diturunkan mulai lauhil mahfud, diturunkan menuju Baitul Izzah. Baitul Izzah niku langit yang paling dekat dengan dunia, langit yang panjenengan ketinggal niku namine Baitul Izzah. Pada malam 17 Ramadan Al-Quran secara utuh 30 juz itu diturunkan dari lauhil mahfud menuju Baitul Izzah. Adapun dari Baitul Izzah, dari langit yang pertama diturunkan oleh malaikat Jibril kepada Nabi kita semua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kondisi munajjam. Munajjam niku berangsur. Terus kalau untuk turunnya kepada Kanjeng Nabi niku mboten Ramadan, tapi sesuai situasi dan kondisi. Ketika Kanjeng Nabi kondisinya butuh wahyu yang menyemangati beliau, yang memberikan semangat kepada beliau, maka diturunkanlah wahyu. Itu wahyu yang diterima Nabi diturunkan secara tanjim, secara munajjam, secara berangsur. Terus kula panjenengan kita paham
bahwasannya Al-Quran itu pada saat acara nuzulil Quran ini adalah turunnya Al-Quran mulai dari Lauhil Mahfud menuju ke Baitul Izzah, sehingga orang Indonesia kerap kali memperingati peringatan nuzulul Quran. Sekarang yang perlu kita tahu, nuzulul Quran itu pentingnya apa, Gus? Pentingnya diadakan kumpul-kumpul nuzulul Quran semacam ini apa? Pentingnya adalah kita harus tahu bahwasannya inna lihadzal qur'ani minat ta'atil mustahabbah qiraatul Qur'an walaha fi ramadhana maziyatun ala ghairihi minal azman. Membaca Al-Qur'an di bulan Ramadan dengan selain bulan Ramadan itu terdapat maziyah, terdapat kelebihan, terdapat keistimewaan, terdapat fadilah yang tidak ditemukan di selain Ramadan. Cara ngoten paribasane ngeten. Barang niku lek wayahe kalih boten wayahe benten. Jenengan wayahe duwe-duwe, jenengan pada saat posisi punya uang, dikei duit uang biasa. Karena kondisinya kondisi yang tidak pas. Duwe-duwe dikei duit yo gak pati seneng. Yo seneng tapi gak pati seneng, biasa. Karena kondisinya bukan kondisi mendesak, bukan kondisi yang pas. Tapi berbeda halnya ketika kita dalam kondisi kesulitan, wae gak nyekel duit beluas, dikai duit tonggone, dikai duit kancane, oleh santunan lah misal. 50.000 1.000 itu sangat berharga karena itu datang terjadi di waktu yang pas, datang terjadi di waktu yang tepat, sehingga memiliki maziyah, memiliki keistimewaan yang lebih dibandingkan di saat-saat yang lain. Begitupun kita di bulan Ramadan. Maca Quran niku kapan mawon sae. Ramadan gak Ramadan api. Ramadan gak Ramadan sae maca Quran niku ganjaran, anjuran. Tapi ketika kita membaca Al-Quran di bulan Ramadan, maka ada satu kelebihan tersendiri, ada satu titik poin tersendiri yang kita dapatkan. Cara paribasane ngeten. Kita itu selalu mengidentikan satu hal itu dengan hal lain. Ramadan niki identike uang niku lek Ramadan, pada saat datang bulan Ramadan maka keidentikan bulan Ramadan itu adalah 3. Ramadan niku isine 3, sing paling ketok wae Ramadan niku 3. 1 asyam, poso. Lek gak Ramadan gak ono wong poso. Kalau tidak Ramadan tidak ada kewajiban kita untuk puasa. Maka keidentikan Ramadan yang pertama, keistimewaan Ramadan yang pertama, perbedaan Ramadan dengan yang lain, yang pertama adalah puasa. Yang kedua perbedaan Ramadan, keistimewaan Ramadan dengan yang lain adalah al-qiyam, ibadah di waktu malam, sembahyang tarawih. Nopo sing benten Ramadan kali itu nih, tarawih. Lek gak Ramadan gak ono wong budal nang masjid tarawih. Tapi lek Ramadan mari isya utawa mari buka kapi isya ketok wong gruduk-gruduk budal nang masjid. Perlune napa sembahyang tarawih? Itu adalah maziyatun fi Ramadan la takunu fi ghairi. Satu kelebihan yang dimiliki oleh Ramadan tidak dimiliki oleh selain Ramadan, sembahyang tarawih. Sing nomor 3, maziyah atau kelebihan bulan Ramadan adalah Al-Qur'an. Membaca Al-Qur'an, darus maca Quran. Biasa gak pati krungu wong maca Quran. Lek Ramadan teng pundi mawon. Musala biasa gak tau krungu suarane. Biasa mike mati gak tau ana suarane, lek wayahe Ramadan krungu darus. Itu membuktikan bahwa Al-Qur'an termasuk maziyah, kelebihan keistimewaan bulan Ramadan. Oleh karenanya, kula panjenengan kedah ngertos 3 hal ini merupakan keidentikan daripada Ramadan. Barang niku lek identik kok gak ono. Keidentikan satu hal itu ketika hilang, maka hilang hal itu. Gambarane ngeten. Pesawat niku bedane kali lintune nopo? Pesawat kali mobil, kali len, kali sepeda, kali lintune bedane nopo? Bedane setunggal. Pesawat itu bisa mumbul. Pesawat itu bisa terbang. Maka ketika ada pesawat yang tidak bisa terbang, maka hilang nama pesawat itu. Jadi itu pesawat, tapi pesawat-pesawatan, pesawat dulinan. Karena keidentikan pesawat itu hilang dari pesawat. Pesawat jenenge pesawat iso mumbul, Gus. Lek gak iso mumbul jenenge duduk pesawat. Itulah keidentikan. Maka begitupun Ramadan.
Ketika kita di bulan Ramadan, 3 hal ini tidak ada. Kok ono wong Ramadan gak poso, utawa poso tapi gak traweh, utawa traweh tapi gak ada maca Quran. Maka ingat, orang yang ketika Ramadannya tidak ada 3 hal ini, hilang sudah kekhususan, keidentikan bulan Ramadan, maka seakan-akan tidak Ramadan. Maka kula panjenengan tugasnya adalah introspeksi diri masing-masing, eling-eling awake dhewe-dhewe. Kira-kira kula panjenengan iki Ramadan traweh jangkep napa mboten jangkep? Kira-kira kula Ramadan kali panjenengan niki Quran hatam tak gak hatam? Kalau sampai kula panjenengan Ramadan niki gak traweh, utawa traweh tapi awal-awal tok, katut-katutan koncone, oleh tanggal 15 munggah gak traweh, utawa maca Quran tapi yo gak pati sering, awal-awal maca Quran saya akhir saya gak maca Quran, maka ingat, gak ada istilah Ramadan bagi kita. Boten enten Ramadan dengan kula panjenengan. Karena Ramadan yang membedakan Ramadan dengan yang lain adalah 3 hal tadi. As-siyam wal qiyam wal Quran. Poso, traweh kalian maca Quran. Maka penting bagi kula panjenengan, ya napa carane Ramadan iku aja sampai boten nglakoni telu niku. Sakniki niku tiyang kathah tiyang niku Ramadan gak Ramadan padha ae. Sikapnya ketika Ramadan dan tidak Ramadan, tindakannya, perilakunya Ramadan tidak Ramadan sama saja. Ini bahaya. Rumiyin wonten setunggal Habib ingkang keparing asma Al Habib Abdullah bin Husain bin Thahir. Beliau ini merupakan pengarang kitab Sulamut Taufik. Menawi panjenengan nate mondok, nate ngaos enten kitab niku asmane kitab Sulam Taufik. Niku ingkang ngarang asmane Al Habib Abdullah bin Husain bin Thahir. Beliau juga sekaligus ingkang ngarang qasidah Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin farrij 'alal muslimin. Niku asmane Habib Abdullah bin Husain bin Thahir. Habib Abdullah bin Husain bin Thahir itu setiap kali Ramadan, maka beliau akan yas'alu kulla abna'ihi inda dukhuli Ramadan. Beliau akan memanggil satu persatu putra putri beliau, anaknya diceluk kabeh. Lek pun Ramadan anaknya diceluk kabeh, nak mrene kabeh. Satu persatu anaknya akan ditanya, "Nak, sampean Ramadan kabeh nambahi amal opo? Kamu di bulan Ramadan ini hendak menambah ibadah apa?" Maka satu persatu anaknya menjawab, "Kulo Pak, saya Pak di bulan Ramadan ini akan menambahkan amal ini. Saya akan menambahkan ibadah ini. Saya akan giat melakukan ini. Kulo badhe maca Quran, kulo badhe sembahyang, kulo badhe zikir." Satu persatu anaknya akan mengatakan amal apa yang akan ditambahkan. Setelah selesai semuanya mengatakan apa yang hendak ditambahkan, maka fabaka Al Habib Abdullah bin Husain bin Thahir. Habib Abdullah bin Husain bin Thahir lek anake wis kandha kabeh. Kula Ramadan badhe ngeten, Mbah. Badhe ngeten, badhe ngeten, badhe ngeten. Maka bapaknya Al Habib Abdullah bin Husain bin Thahir akan menangis sejadi-jadinya. Nangis beliau ini. Napa kok nangis? Li'annahu lam yazid fi Ramadan syai'an minal ibadah. Karena di bulan Ramadan ini, karena setiap kali bulan Ramadan, Al Habib Abdullah bin Husain bin Thahir tidak bisa menambahkan amal apapun, tidak bisa menambahkan ibadah apapun. Habib Abdullah niku Ramadan gak Ramadan gak ono bedane. Kula panjenengan iki cara dibandingno, Ramadane kula sampean dibandingno mboten Ramadane Habib Abdullah niku jauh. Tebih sangat. Wong beliaunya Habib Abdullah bin Husain bin Thahir ojo Ramadan. Mboten Ramadan niku zikire niku maos Allah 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 selawe. Maos la ilaha illallah selawe. Maos sholawat selawe dan zikir-zikir yang lain yang beliau baca. Bahkan di dalam satu kitab dinyatakan kanal Habib Abdullah bin Husain bin Thahir wa akhuhu kana la yakulani ma'an fi waqtin wahid. Habib Abdullah bin Husain bin Thahir niku riyen wanci mondok kalian dereke ingkang keparing asma Al Habib Husain. Habib Abdullah kalian Habib Husain. Beliau berdua itu pada saat masih mondok tidak pernah yang namanya makan bersama. Mboten nate dahar sareng. Gak tau mangan bareng. Keranten nopo? Li'annahu indama kana ahaduhuma yakul
yaqra alaihil akhar. Karena ketika salah satu dari beliau makan, misale sing situk sing Habib Abdullah niki dahar, lek wae Habib Abdullah dahar, dulure macakno kitab. Dulure macakno kitab ngaji supaya Habib Abdullah ini masih mangan krungu ngaji. Begitupun sebaliknya, ketika Habib Abdullah sudah selesai, ganti dulure dahar, Habib Abdullah macakno kitab. Itu menunjukkan bahwa orang-orang terdahulu tindakannya, perilakunya, kesehariannya sangat ingin memanfaatkan hidupnya untuk kebaikan. Maka tugas kita sekarang ketika tahu kisah-kisah yang semacam demikian, tanyakan kepada diri kita, monggo kula panjenengan nangleti awake dhewe-dhewe. Kira-kira awak-awak niki Ramadan iki ape nambahi amal nopo? Awak-awak Ramadan niki kira-kira nopo sing iso dilakoni? Apa yang bisa diistimewakan ketika bulan Ramadan? Ingat, Ramadan ini merupakan madrasatus siyam. Ramadhanu madrasatun. Di dalam satu kitab dinyatakan, bulan Ramadan niki munu sekolahan. Ramadan ini madrasah. Maka ketika kula panjenengan masuk di madrasah, ketika kula panjenengan masuk di sekolahan, ingat, di sekolahan itu ada jenjangnya. Ono jenjangi. Panjenengan lek kepingin munggah kelas tambah dukur, yo nang sekolahan sing mempeng. Ojo klewas-klewes, ojo males-malesan. Lek kula panjenengan iki teng sekolahan males-malesan, maka tetap saja kita akan ada di kelas itu, tidak akan pernah naik. Wong niku lek sekolah kok gak gelem mempeng, tidak mau yang namanya disiplin, gak gelem mempeng, gak gelem giat, maka pada tingkat itulah kita akan tetap ada. Yo kelas 1 ya terus, gak munggah-munggah. Karena apa? Kula panjenengan tidak memiliki semangat, tidak memiliki giat. Begitupun di bulan Ramadan ini, siapapun yang memiliki semangat yang tinggi, kula panjenengan iki lek Ramadan semangatnya tinggi, usahanya tinggi untuk mengoptimalkan diri, untuk memperbaiki diri, maka akan semakin naik kelas kita, akan semakin naik derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka tugas kita adalah berlomba-lomba tegene wulan Ramadan niki. Ya apa carane isok tambah munggah, tambah munggah, tambah munggah, tambah munggah terus. Ramadan niki mun sekolahan. Ojo sampai awak-awak niki Ramadan gak munggah kelas. Ramadan gak munggah kelas. Jangan sampai kita sedang berada di bangku sekolahan Ramadan. Bukune napa Gus? Bukune wong Ramadan niku adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an itu adalah bukunya Ramadan. Maka ingat, siapapun yang sekolah gak bawa buku, lek ana wong sekolah gak nggawa buku, jenengan tanglet sing dadi guru-guru. Lek ana wong kok sekolah gak nggawa buku, jenenge gak sekolah. Sekolah gak nggawa buku, tidak membawa buku yang semestinya dibawa di sekolahan itu, maka itu tandanya orang itu tidak niat, tidak memiliki giat, semangat, niat di dalam melakukan pendidikan itu. Semanten ugi wong teng ngene Ramadan. Ramadan niki bukune Quran. Lek kula panjenengan Ramadan pancet ae, Qur'ane gak dicekel. Pancet ae Qur'ane mbuh nang diparani, gak adik diwaca, gak adik dibuka, maka ingat, kula panjenengan tidak memiliki kesungguhan di dalam Ramadan. Kula panjenengan tidak memiliki niat yang sebetul-betulnya di dalam bulan Ramadan. Maka penting bagi kita untuk membenahi diri di bulan Ramadan ini. Mumpung seenten separuh, niki sik kari separuh, sik kari 14 dino. Di sisa-sisa bulan Ramadan ini, mari kita optimalkan, kita tingkatkan diri kita masing-masing di dalam melakukan kebaikan. Memang angel, memang abot. Sak mangke sing akeh wong niku lek wayahe wulan Ramadan awal-awal semangat. Tanggal 1 sampai seminggu sampai 10 dino masjidnya full. Tambah keri, tambah nengah, masjidnya tambah maju. Sofi tambah entek, tambah entek, tambah entek. Niku teng pundi-pundi sami. Dimanapun sama. Kula bolak-balik ditangleti kalian tiyang. Ya napa Gus carane supaya masjid niku sampai akhir Ramadan panjat be. Niku bukan tugas kula, tapi tugasnya individual masing-masing per orang membenahi pemahamannya masing-masing. Cara ngoten niku ngeten. Kula panjenengan niku dawuh Said Ramadan Al-Budi,
memiliki nasyatunal ma'kus, memiliki semangat yang terbalik. Kula panjenengan iku semangate kualik. Semangate kualik. Cara bayangane ngeten lah. Wong balapan. Memono wong balapan. Wong balapan niku awal digas banter. Marung ngoten akhir marung ngono gase pelan-pelan. Kabeh tutuk finish tambah digas pelan. Semakin hendak sampai ke finish, gasnya semakin dikurangi. Ataukah yang bener wong niku balapan niku awal-awal sakarepe, banter gak banter, sing penting kabeh tutuk finish tambah banter. Kinten-kinten sing bener taman apa sing kedua? Sing pertama apa sing kedua? Sing kedua. Wong niku balapan kudune awal-awal niku biasa-biasa mau. Ya semangat. Tapi jenengan eling-eling, saya akhir kudu saya semangat. Ketok finish niku ojo tambah saya mlempem. Tambah semangat. Iki wis kabeh finish. Iki wis kabeh tutuk iki. Ojo sampai tambah kabeh finish tambah mlempem. Tambah gak semangat. Tambah saya kurang semangate. Saya kurang rasa giyate. Rasa kepinginane nang masjid, kepinginane darus, kepinginane tarawih semakin berkurang. Padahal kita hendak sampai ke finish. Nambah kabeh finish tambah sudo semangatnya. Ini adalah nasyat al-ma'kus, semangat yang terbalik. Mestinya ketika kita hendak memasuki akhir-akhir bulan Ramadane kabeh entek, niku kudune tambah semangat. Cara masjid niku kudune lek wingi-wingi 5 sof, kabeh tanggal 30 Ramadan 10 sof. Ya napa carane Masjid Baitur Rahim saged ngoten niku. Carane setunggal. Carane namung setunggal, membenahi pola pikir masing-masing. Dawuhipun Ibnu Athaillah As-Sakandari tengene kitabe, "Lau bazartal yaquta bainad dawabi lakana syairu ahabba ilaiha." Niki wong antang niki umpama mawon panjenengan niki tangane kalih, astone kalih. Tangan kanan panjenengan gunakan untuk pegang yang namanya jagung. Tangan tengah ini jenengan gegem jagung. Tangan sing kiwa jenengan gegem yakut mutiara atau gegem emas. Kiwa nyekel emas, tangan kanan nyekel jagung. Jenengan nyeluk PT. Kir. Jenengan kekno nih. Tangan kiwa isine mas-masan, tangan kanan isine niki jagung. Kira-kira petik sing jenengan celuk niki nyucuk mas-masan apa nyucuk jagung? Nyucuk jagung. Kok semerap jenengan? Padahal duduk petik gak melok nyucuk kok ero ae. Cara ngoten niku ngeten lah. Petik niki wau jelas-jelas cara ditawani mas-masan. Kali ditawani jagung, disawuri mas-masan kali disawuri jagung, jelas ini dicocok jagung. Tapi lek wong ngantang dibalang jagung kali dibalang mas-masan sing ditapani sing pundi? Ini positif. Bentene napa petik kali wong? Karena li'anna man la ya'rifu qadraha la yuqaddiru qadra syai'. Seseorang yang tidak mengetahui betapa berharganya satu hal, maka dia akan dengan mudah meninggalkan benda itu. Wong niku lek gak regane barang, maka dia akan dengan mudah, hatinya dengan mudah, dengan enteng meninggalkan hal yang menurut dia tidak berharga. Napa sing petik niku kok gelem nyucuk jagung? Kok gak gelem nyucuk mas-masan ae? Nyucuk mas-masan situk ge tuku jagung oleh sak truk. Napa kok nyucuk jagung? Krana petik niku gak ro regane mas-masan. Petik niku goblok. Petik niku bodoh, tidak mengetahui betapa berharganya, betapa mahalnya yang namanya emas. Dia hanya tahu, dia hanya mengenal yang namanya jagung. Lek uang normal faham regane mas-masan, gak mungkin juga sing jenenge jagung. Pasti dia akan mengambil sesuatu yang lebih berharga. Semono uga wong tengene Ramadan iki. Wong nanggone Ramadan kok iso gak poso. Niku tengere PT. Dudu kula sing ngomong iki. Lek ana wong wayahe Ramadan kok gak poso. Lek ana wong wayahe Ramadan gak traweh,
Ono wong wae Ramadan gak gelem nyekel Quran, dia sama dengan ayam. Dia tidak mengetahui betapa berharganya Al-Quran. Dia tidak tahu betapa berharganya sholat tarawih. Dia tidak tahu betapa berharganya puasa di bulan Ramadan ini. Sehingga dia dengan entengnya, atine niku enteng-enteng ae, koyok remeh, balong terawih. Tahun menisik kene, balong maca Quran. Hatinya dengan mudah, dengan ringan, dengan enteng meninggalkan sholat tarawih, meninggalkan Al-Quran, meninggalkan puasa. Karena apa? Dia tidak mengenal berharganya Al-Quran, dia tidak tahu harganya yang namanya sholat tarawih, tidak tahu betapa mahalnya yang namanya puasa. Maka jadilah panjenengan orang yang menghargai pada satu hal. Dadi wong niku menurut regane barang, ojo dadi PT. Saiki niku akeh wong gak ro regane barang. Akeh wong niku model-model PT. Ramadan gak traweh, niki PT. Ramadan gak gelem maca Quran, niki PT. Maknane PT niku napa? Dia tidak mengetahui betapa berharganya satu hal. Ramadan gak Ramadan padha ae. Pancet ae. Gak ada nyekel Quran, gak ada sembahyang traweh, gak ada sing jenenge poso, pancet ae. Kelakuannya tidak ada bedanya Ramadan atau tidak Ramadan. Padahal Ramadan niku dawuh Kanjeng Nabi, syahrut taubah, syahrul rahmah, syahrul maghfirah. Ramadan iki wayahe wong tobat, wayahe wong leren. Ramadan iku wayahe wong leren. Jenengan nek boten percatos jenengan tingali. Wingi wayahe tanggal 1 Ramadan. Wong niku sak tambeng-tambengi, sak nakal-nakali, sak bajingan-bajingane. Lek tanggal 1 Ramadan si adik nang masjid, kepingin nang masjid. Ramadan tanggal 1 kepingin terawih. Padahal biasa gak tau sembahyang. Kepingin sembahyang, kepingin terawih, kepingin melok darus, masih ayat rong ayat kepingin melok poso. Mbok kuat mbok gak kuat, yang penting sahur dhisik. Itu menunjukkan bahwa Ramadan ini adalah syahrut taubah. Ramadan niki mono wulan sing wayahe awak-awak niki tobat. Tobat wayahe. Wong sak bejat-bejate lek Ramadan mesti atine ana kepinginan berubah nglakoni keapian. Kok ana wong Ramadan gak Ramadan atine tidak ada keinginan untuk berubah sedikit pun. Gak ana kepinginan nambahi amal, gak ana kepinginan menaikkan tingkat kualitas dirinya. Maka ingat, orang itu adalah orang yang sungguh-sungguh tidak beruntung. Ramadan niki ya Allah, kula teng pundi-pundi. Niki alhamdulillah Masjid Baitur Rahim Surabaya niku ya Allah, kula tingali. Kula bendina metu ngaji, ngimami tak delok. Awale yo be kari 5. Sofe niki lho, kari 5, kari 3, kari 2, kari 1. Keranten napa? Ya pancen wong sing gelem traweh niku adalah memang mereka-mereka yang atine niku diobahno pangeran gelem nglakoni ibadah. Selebihnya orang zaman sekarang itu baifnya, motivasi ning nglakoni ibadah itu adalah mujarradul ittiba, murni katut-katutan. Jenengan tanglet ibu-ibu nih. Apa kok lek wayahe tanggal-tanggal pertama budal nang masjid kok semangat men. Pole akeh kancah, akeh koncone. Akeh koncone budal nang masjid, wae budal nang masjid. Sehingga budal nang masjid itu enteng. Terasa ringan ketika kita hendak berangkat ke masjid melakukan satu ibadah. Tapi soyo akhir, tambah menengah, tambah tanggal 20, budal nang masjid itu wabot ngono rasane. Wabot. Keranten napa? Karena ketika itu kita sudah tidak ada lagi yang namanya mujarradul ittiba. Motivasi katut kancane niku mboten enten. Maka yang akan berangkat ke masjid, sing gelem budal nang masjid, sing gelem budal ibadah, sing gelem budal tarawih, gelem nglakoni ketaatan itu adalah man fi qalbihi imanun wa ta'atun. Orang yang di dalam hatinya benar-benar ada keimanan, benar-benar di dalam hatinya ada semangat melakukan ketaatan. Maka dari itu niki mumpung nuzulul Quran. Nuzulul Quran ini sing penting dipun tekanaken kagem kula panjenengan adalah nuzulul Quran ini adalah saat di mana Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran. Maka bagi siapapun yang hari ini ingkang dinten niki kula panjenengan derek khatam Quran, boten usah jenengan sanjang-sanjang kancan, jenengan mangke wangsul, jenengan buka Qur'ane jenengan waos.
Minim Ramadan iki khatam Quran sepisan. Ojo sampai Ramadan mboten khatam Quran. Ojo sampai. Jangan sampai kula panjenengan di bulan Ramadan ini tidak pernah membaca Al-Qur'an, tidak khatam dengan Al-Qur'an. Al-Qur'an ini merupakan al-qalbu yasda kama yasdaul hadid. Atine menungso niku saged nayeng, Pak. Saged nayeng, Bu. Saged karaten. Atine menungso niku sok karaten. Kaya dene wesi sok karaten. Wesi niku suwe-suwe lek gak diramuti. Wesi niku, besi itu semakin lama tidak dirawat, maka besi itu akan menjadi berkarat. Dadine karaten, nayeng. Semono uga atine menungso. Atine menungso niku suwe-suwe gak diramuti, maka ingat, hati itu akan menjadi berkarat. Nayeng. Lek wis nayeng yo karaten welek atine. Atos angel tuturane. Jakjane ibadah angel. Yo napa carane dandani ati? Lek wesi supaya gak karaten dimeni, dicet. Lek atine menungso supaya gak karaten, obatnya adalah Al-Qur'an. Atine kula panjenengan iso padang, iso enak padang jemblang gak sumpek lek seneng maca Qur'an. Wong niku saya seneng maca Qur'an, atine saya padang. Karanten napa? Jenenge Qur'an niku ngono, syifaun wa nur. Qur'an niku ngono obat, cahaya bagi hati kita. Nggih, Quran iku mun mbari ati padang. Kula lek maca Quran kok tambah sumpek Gus nggih. Kula lek maca Quran tambah sumpek, tambah boten padang. Tira sing jenengan Quran iku mbari padang. Ibarat katae ngeten. Lek ana wong kandha maca Quran gak nggare atine padang. Maca Quran kok jarene atine pancet peteng. Ingat, yang membuat gelap itu bukan Al-Quran, tapi atine dhewe. Lampu nih lho, lampu ini padang. Tapi lek jenengan pados tiang sing buta, enten tiang buta setunggal kengken mriki misalnya, kengken delok lampu nih, padang tak gak padang kira-kira? Ki pancet peteng. Karena apa? Dasare pancene mripate mboten ketawis. Semono uga manahe tiang ku lek wis rusak, lek wis atine gak tepak karepe dhewe, Mas yo digawe maca Quran kaya apa ae. Peteng ae pancen. Atine niku masyaallah pancen wis gawane. Maka dari itu kula panjenengan Ramadan niki pesen kula setunggal, ojo sampai Ramadan boten khatam Quran. Ramadan ojo sampai boten khatam Quran. Kula niku biyen enten bapak kula. Kula niku 5 tahun yang lalu Ramadanan mriki enten bapak kula. Saniki pun boten enten. Bapak kula niku setiap kali Ramadan selalu pesen teng kula. Nak, Ramadan iki gak penting apa-apa, sing penting siji. Wong Ramadan iku traweh tutup Quran khatam. Urusan tuku apa nganyari apa niku urusan buri. Wong sakniki mboten. Qur'ane ditinggal, traweh ditinggal, belani isok tuku sembarang ngalir. Belani nyambut gawe supaya isok tuku jajan-jajane akeh, supaya isok nukokno klambi anake nganyari klambi. Niku sae. Pados cara ngoten tolabul halal, mencari rezeki yang halal untuk anak niku sesuai saya sangat. Tapi ingat, jangan sampai itu menjadi alasan kula panjenengan dadekno kula panjenengan niki boten ngelampai ketaatan, boten ngelampai ibadah tengene wulan Ramadan. Tetep tolek duit sing semangat digawe nyukupi anak, tapi panjenengan eling-eling traweh yo wae traweh. Lek esuk traweh jamaah nang masjid dalu mulai nyambut gawe traweh dhewe. Sing penting traweh. Masuk kula niki mangke jenengan gak iso traweh nang iki. Kula niki mangke langsung wangsul. Traweh nang omah yo gak nututi, traweh teng mriki yo gak iso. Traweh teng pundi mangke dalu traweh. Artine napa sih? Wong niku napa jare atine? Lek wis atine niku karep, lek wis atine niku niat, sempet gak sempet dadi sempet. Tapi wong niku lek wis atine gak karep, enak-enak sempet dadi gak sempet. Poleh manahe mboten karep. Maka dari itu jadikan hadi kula panjenengan Ramadan niki ya napa carane duweni giat, duweni semangat digawe ibadah ing dalem wulan Ramadan, khususe kula panjenengan wulan Ramadan niki ampun sampai mboten khatam Quran. Niki dereng santunan nggih, Pak Didik. Oh diantar nggih. Iki kirang gangsal 12 menit. Biasanya biare jam pinten?
Ngoten nggih. Lajeng sing nomor kalih pesen kula niki mumpung kula tutuk Malang. Kula teng Surabaya teng pundi-pundi ben kula ngaos kula matur teng tiyang Surabaya. Ampun sampe enten tiyang ngantang kula wau teng dalan ku miris. Miris saestu miris. Ketok wong gak poso ngedeng. Ampun sampe enten tiyang ngantang ingkang la ya'rifu huquqa syahri Ramadan. Ojo sampai ana wong ngantang yang tidak mengetahui hak-haknya bulan Ramadan. Dadi wong Islam niku sing ngerti hak bulan Ramadan. Panjenengan poso gak poso urusane panjenengan. Panjenengan traweh gak traweh urusane panjenengan. Panjenengan maca Quran gak maca Quran urusane panjenengan. Kula pun matur teng panjenengan, jenengan lampahi boten jenengan lampahi niku urusan panjenengan. Tapi ingat, jenengan lek gak poso ngarepe wong akeh. Iku urusan bersama. Cara dosa niku dosane dobel. Setunggal dosa gak poso, nomor loro dosa gak ngergani bulan Ramadan. Ojo sampai ana wong bulan Ramadan gak ngergani bulan Ramadan. Cek jenengan bayangno mawon lah. Umpama teng kene kaum Rejo niki. Kaum Rejo niki penduduke 1000 enten nggih. Sak kaum Rejo nggih wonten. Sak kaum Rejo niki wong 1000 lebih. Jenengan bayangno sakniki. Wong 50 ae. 50 niki cuma berapa persen? Enggak ada 10%. Wong 50 mawon awan-awan ngoten, kon nyekel es, kon nyekel rokok pinggir dalan. Mlaku-mlaku nih teng kaum Rejo. Sak kaum Rejo wong 50 ae. Itu enggak ada 10% dari penduduknya. Enggak ada 5%. Panjenengan bayangkan, wong 50 niki umpama diler, umpama digledak, diketokno pinggir dalan, pinggir rembong. Dia nampak tidak berpuasa. Panjenengan bayangkan bagaimana suasana Ramadan. Kira-kira yok napa Ramadan ini? Ajur. Kena wong 50 niki lho. Ketok nyekel es, nyekel rokok, ngombe es, mangan pinggir dalan di depan orang-orang yang berpuasa, maka hancur suasana Ramadan. Ojo sampai enten ngeten iki. Jangan sampai terjadi semacam ini. Jenengan poso gak poso sakarepe sampean. Tapi kalau jenengan tidak berpuasa di hadapan orang banyak, itu adalah urusan bersama. Dosa ini double. Dosa gak poso, dosa gak ngergani Ramadan. Ojo sampai. Makanya ibu-ibu niki panjenengan wanci misalnya mboten poso. Kula panjenengan mboten poso, Gus. Wayahe kula niki wayahe udzur, wayahe khed. Kula lak mboten napa-napa nggih mboten poso. Nggih mboten napa-napa. Malah mboten angsal le poso. Tapi panjenengan senaoso angsal boten poso, lek wayahe dahar-dahar ojo sampai ngetok wong poso, reganono wong poso. Sakniki jenengan bayangno ae lah. Umpama sak kaum Rejo iki wong wedok sing udzur ana wong 50, kabeh jajan pinggir dalan. Kira-kira yo napa suasana? Hancur Ramadan ini. Maka dari itu tengene setunggal kitab karanganipun Habib Ibn bin Ibrahim bin Smith, kitab asmoni Al-Fawaidul Mukhtarah. Teng ini kitab niku beliau bercerita rumiyin niku enten seorang kafir Majusi. Kafir niki dudu wong Islam, kafir. Ra'a Majusiun ibnahu yaqulu fi syahri Ramadan bi hadratil muslimin. Riyen niku enten tiyang kafir Majusi. Niku non muslim. Ketok anake jajan pinggir dalan waya Ramadan. Ramadan awan-awan ana wong kafir ketok anake jajan. Misalnya tuku es krim pinggir dalan. Begitu bapake ketok anake jajan pinggir dalan, waya awan-awan bulan Ramadan, langsung bapake metu, fadharabau. Anaknya langsung dipukul oleh seorang bapak ini tadi. Digebuki banjur diseret, bapake dawuh, "Lima la hafidta hurmatal muslimin fi syahri Ramadan." Nak, sampean kok ngene, Nak? Gak ngene carane, Nak. Iling-ilingen. Sampean niku ojo sampai gak ngurmati wong Islam. Jangan sampai kamu tidak menghormati orang Islam di bulan Ramadan. Delok wong ngantang, gorokane garing, lambene pecah-pecah, durung ngombe ngelak, durung mangan, durung ngombe. Sampean kok cek enake mangan pinggir dalan. Diseneni kali wong tuane, dikepuki diseneni. Akhirnya singkat cerita, orang kafir Majusi ini famata fi dzalikal usbu. Di pekan itu juga, di bulan itu juga orang ini mati. Orang ini wafat, orang ini meninggal. Pada saat meninggal, fara'a alimu dzalikal balad.
Tokoh masyarakat di daerah itu bermimpi bertemu dengan orang kafir ini. Wong kafir Majusi sing mari ngepuki anak ini diimpen. Ngipi ketemu wong niku. Ketika dilihat wa huwa fil jannah, kondisi orang kafir Majusi itu posisinya ada di dalam surga. Heran. Wong iki prosoku biyen kafir, tapi kok iso mlebu swarga ditangleti. Hal kunta majusian. Pak, sampean ben nang donya lak kafir sih prosoku. Saiki kok sampean iso mlebu swarga iki apa ceritane? Biyen sak umur urip kafir kok saiki mlebu swarga. Jawab tiyang niku wau bala. Nggih Yai. Nggih Ustaz kula niku biyen teng donya niku kafir. Tapi di akhir hayat kula Allah taala membuka hati saya. Di akhir hayat saya ketika saya hendak meninggal, Allah taala membuka hati saya, Allah taala memberikan hidayah, saya mau bersyahadat. Barokai nopo? Barokai bi hurmati syahrul Ramadan. Karena saya memuliakan terhadap bulan Ramadan. Panjenengan tingali, wong saumur urip gak duwe iman, saumur urip ora tau ibadah, barokai mulyakno bulan Ramadan. Akhirnya orang itu diberikan husnul khotimah, diberikan penutup yang baik, sehingga di akhir hayatnya dia husnul khotimah, sehingga dia mendapatkan surga. Barokah mulyakna wulan Ramadan. Maka jangan sampai kula panjenengan sing bendina niku ya sembahyang, bendina niku ya ibadah, Mas ya kadang-kadang. Kok sampai bulan Ramadan ini menjadi orang-orang yang sangat-sangat tidak memuliakan kepada bulan Ramadan. Lek ono wayahe Ramadan niki Pak Lurah ini, lek perlu di daerah-daerah di kampung-kampung itu kalau perlu dibuat peraturan. Jangan sampai ada orang ketika bulan Ramadan berjualan. Jualan pakanan. Ngetok nopo malih niki kalau perlu dibuatkan peraturan semacam itu. Ini dalam rangka memberikan penghormatan kepada bulan Ramadan. Jangan sampai bulan Ramadan ini ono wong macem-macem saenake dhewe gak gelem mulyakno wulan Ramadan. Terakhir iki kisah yang sebaliknya. Wong sing penggaweane bendinane niku ngono rokokan pinggir dalan, ngombe es pinggir dalan. Kula niku budal mriki pinggir dalan ku masyaallah. Ya panjenengan wong kerja kuli. Memang berat. Tapi yang saya sayangkan itu adalah wong ini ku pinggir dalan. Ngetok niku sembare gak seneng niku. Lek gak poso niku urusane sakarepe. Pinggir dalan rokokan ngombe es ya Allah. Kula usahaken. Lek kepingin mboten kepingin kula. Usahaken. Kasihan kepada orang-orang yang semacam ini. Karena dalam satu kitab Muntakhabun Nafais dinyatakan yu'ta bi 'abdin yaumal qiyamah yata'allaqu bin nabi. Kelak di hari kiamat akan didatangkan seorang hamba yang akan berpegang erat kepada Nabi. Benjing niku dinten kiamat wonten kaulane Allah taala sing gandolan sikile Kanjeng Nabi. Gandolan rapet. Gak gelem ngeculno Kanjeng Nabi. Banjur Kanjeng Nabi tanglet, "Ma dzambuhu?" Duwe dosa apa wong iki? Hamba ini punya dosa apa? Kok oleh cekelan sikil koyo ngene rapeti? Sampai-sampai ya Allah gak gelem ngecul. Duwe dosa apa iki? Maka ada suara mengatakan, "Kana adraka Ramadan wa qad asallaha fi." Orang ini menemukan bulan Ramadan, tapi bulan Ramadan tidak menjadi ladang pahala bagi orang ini, justru menjadi ladang dosa. Wong niki nemoni Ramadan gak malah poso, malah gak poso. Wong iki nemoni Ramadan gak malah tarawih, malah gak tarawih. Menjadi ladang kemaksiatan untuk dia bulan Ramadan. Maka ketika itu yuridun nabiyyu ayyashfa'alahu, Nabi hendak memberikan pertolongannya kepada orang ini, memberikan syafaatnya kepada orang ini. Kabeh ditulungi tiyang niki. Banjur enten swara ya Muhammad, inna khosmahu Ramadan. Enten swara dawuh teng Kanjeng Nabi, "He Muhammad, iling-ilingen wong iku wong sing penggaweane rokokan, mangan, ngombe wayahe wulan Ramadan. Musuhnya orang itu adalah Ramadan. Wong iku musuhe Ramadan, urusane karo Ramadan." Maknane napa? Ramadan bukan musuh yang sepilih, bukan lawan yang sepilih. Sehingga Nabi itu mengatakan, "Ana bariun mimman khosomahu Ramadan." Lek pancen wong iki musuhe bulan Ramadan, aku lepas tangan. Aku angkat tangan dari orang-orang yang menjadi musuhnya bulan Ramadan. Wong niku lek urusane karo Ramadan, Kanjeng Nabi gak siap nulungi. Orang yang urusannya, masalahnya berurusan dengan Ramadan, maka ingat, Nabi tidak akan menolong kepada orang itu. Maka penting bagi kita mengingat-ingat bahwa di bulan Ramadan ini setidak-tidaknya alal akol jangan sampai bermaksiat di bulan Ramadan.
kiranya iki pun kapene maghrib nggih. Saking kula niku sing saged kula aturaken dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi wonten manfaatipun kagem kula kaliyan panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggenipun kula panjenengan kempal wonten menika masjid, wonten menika panggenan estu-estu buka manah kula panjenengan sedaya sehingga ing dalem bulan Ramadan niki, ing dalem sisa-sisa bulan Ramadan niki kula panjenengan estu-estu saged nglakoni ketaatan, saged nglakoni ibadah kanthi sae. Menawi wonten lebatipun matur, kula pribadi nyunaken pangapunten, matur nuwun sanget, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Angkulas kami sanadina Rasulullah alhamdulillah alamin. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa rukwana wa tasbihana wa tamjidana wa takusana wa la tadri biha wa jana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma adina rizqan halalan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa tijaratan lan tabura bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma adina rizqan halalan wa ilman nafi'an taqabbal minna salatana wa siyamana wa rukwana wa tasbihana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sayyidina Muhammad Allahumma ya karim. Allahu akbar, Allahu akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا